Tempun rada cepet ke. Persiapan. Dedek ya ben pokoknya. 1, 2, 3, mundur, maju. Mundur. Maju. Hop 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 hop. Lah kok sing pengen Pak D ya? Lah yo, ya nek pengen ketumbas kok yo. Lah sing pengen malah Pak D ya. Tumbasnya ning ndi kian? Tumbasnya ning nggonku kono, Mas. Ning ndi? Tumbante. Saiki dalem. Nggih ta lho kok yo masa nek tumbas mboten ngagem arta, ngagem anu napa niku gabah sak sakung. Wah iya. Dalem. Ini larang. Iya. Wah kok yo ngenyang apa yo yo. Lah pikirku nek sebok ndang penak malah ngenyang iki. Mundur. Mundur. Ngono. Genten sing dhuwur. Genten sitake iki. Kembar lho. Ngapa kok gecek iki? Ngapa? Malah urarane. Gusti